kaya padatan kang garing iki sowan ora ijin nganti gamelan iki basa kawine pradonga. Dadi nek matur dhateng para pradonga iki matur dhateng para gamelan kuwi. Iya. Nek Wira wis nyebutke nek wis nabuh para pengrawit. Nek jaman kuna jenenge niyaga, ni yoga utawa wi yoga. Karepe piye? Ni yoga patrape wong semedi. Dadi ketoke wong nabuh ning patrape kaya wong semedi. Iya, linggih sila. Ya to. Awak ora bungkuk ning tegak lurus. Terus dingkluk ngeninge cipta. Kuwi patrape wong semedi. Ketoke nabuh ning semedi. Iya. Nek merem kae. Kae saka ngene iki ciptane nganti merem mripate. Lho. Ora ngantuk ora. Ora ngantuk. Nek saka wening pikirane terus nganti merem mripate. Nek nganti ngiler kae. Kuwi turu nek kuwi. Ya aja di nggo turu to gem mesakno sing duwe gawe. Ayo saiki do introspeksi diri. Gawe kuwi wis dijangka pirang-pirang tahun. Iya, diklumpuk-klumpukke dienggo nimbali awake dhewe. Tarup digawe megah. Iya to, lampu padang, panggung kuat, sound system ya hebat. Konsumsi mbayu mili. Lah kok dileri coba ta. Wis ki apa ora isin para pekewo dhewe. Lah iya. Lah ngantuk aja dadi yoga. Njaga iki mlek bengi kok sambate ngantuk. Aku ya nggumun ki aku nek nang omah ya sak jam loro ki aku melek lho. Durung tau aku turu sore durung tau, mesti paling ora jam 2 bengi lagi turu. Ning bareng ning panggung kok kru gamelan kok kaya ngombe antimo. Ya di anu didisiplinke. Dadi batin disiplinke. Oh iya aku ki nyambut gawe. Kudu disiplin. Kaya tentara ae lho. Uripe disiplin penak. Aja digawe rasa ning disiplin kuwi sesuk penak. Tertib. Gitu, ngguwang ya disiplin. Tempat sampah. Ngguwang ya disiplin. Lho. Aja sak nggon-nggon. Kaya gareng gawe temu lagi lara cerewet. Ora kuat ngampet ngono. Wis bejo kuwi nang jero sarung. Malah gilani rek. Dadi apa-apa iki sing disiplin. Dadi waranggana ya ngono sing disiplin nyambut gawe. Lho, timpuh ya timpuh terus. Wis ya ndegek terus ora kok kobar cakilan kok terus dong mentelung karo pacare ya. HP dititipke karo mangun. Sing ngegonge koordinator pengrawit. Nganggo titip HP, titip kabeh, kok nek bubar lagi dijaluk. Nah. Mangun kok kandha HP. Lho kuwi disiplin kok. Iya ta? Iya, dibiasakan disiplin. Wara anggana, wara ki pilih anggana ki jen dipilih jen nang nggon panggung, kuwi petetan saupamane dipirsani dening sing padha mirsani. Mula macak bar ya kudu. Iya. Nek bengi ya rada kandel sithik, kuwi ora apa-apa. Wah, sajak kaya pinter-pinter dandan. Aku ning ngene ya bojoku dhewe kok ora. Nek awan rada tipis, ngono. Ora kok awan nganti kaya Nini Thawa. Iya, lho iki ya tukar pengalaman nyebarke pengertian ora nang eleke. Iya, pengrawit ya ngono, saka sore dinis ya dinis terus tekan rampung. Keris ya dienggo terus. Ora kok lagi hanjah ing kampus Bitara blangkon copot cek nggon musuk. Wis ora payu saiki. Kurang disiplin. Iya, Anggo keris ya kudu sing pas karo ukurane, ya toh.
Telu kubetan sabuk lagi dileboni keris. Nah aku malah tak kok nggo nepek itu lho. Lah iya. Nek urung iki takono lho, Gong. Nggur mudeng ora takon. Lah sing ben ketok pendoke ngono lho. Dadi nek nggo sabuk aku rak ketutupan sabuk elek ora ketok kok nggo nepek lho. Lho. Ora usah tok singkelitke malah gawanen dipamer-pamer iki malah apik. Iya, nganggo blangkon ya ngono. Ukurane ya dhuwur alisi sak jempolan iki, jempolan tangan iki lho. Ngono ki ning aturane. Ora kok nganggo blangkon nganti jeplak. Ning dhuwur bathuk ki jane iki. Lho tenan lho iki, Gong. Ngagem kejawen iki ora iso matut malah elek lho. Nek ora ngerti takono. Ngono ha? Oh iya nek gaya Solo iki carane ngene iki, gaya nyojo iki ya ngene iki. Aku iso maturke margo aku ya sinau, aku ya takon, aku ya ora ngerti kok. Iya, heeh. Ngagem beskap ki ya kudu sing tertib, kerowokan to, mburi iki piye supaya kaose ora ketok. Sabuhe diunggahke apa? Lah kok nganggo kerowokan kok malah gegere ketok kulite lho. Bae ra kaosan. Pangan telo tenan iki. Iya, lah iya. Terutama sing bangsa pembalung-pembalung mburi kae, margo kae langsung ketok karo pirsawan sing ngene mburine. Ku ndak dikira jas iki tambalan nganggo kaos putih. Lah iya. Kuwi selop ya ngono. Nek kira-kira serapatut ora dienggo. Lah iya. Lagi selap wis melek ya, Pak. Lah iya iki yo gumun. Mung kari gua wis iso dienggo lho. Nek kira-kira ora kuat tuku matur karo Petro. Wes, nek perlu kowe kathok-kathok nyang omah ku metu wis anu, iku tak kompliti. Wong omah dak kowe kathok-kathok karo kaos tok. Ayo. Aduh, nah bu bandane apa? Masa nut ora nggawa, buku ora nggawa, selop keri. Mangsa dadi mung ngethuk kok mung bondo cangkem tok. Iki ora kok jeneng srengen ora iki mung saling mengingatkan. Iya, heeh. Iki mlebu nyang panggung ya piye carane. Paling lambat jam 8 bengi kudu mapan nggon gamelan. Iya, heeh. Sinden ya ngono, kejaba nek lagi ana keterangan kula lebih jagong makin nusul lah kuwi ana keterangane. Aku gething ning sinden tekane keri mulih dhisik aja. Dong aku elik kae. Sasak kaya kanggo kae. Mau ora duke enten ora teteh. Nyuwun ngapunten Pak, kula badhe ngulmi nyelampah. Kula sak badhe dhateng Sulawesi. Ajake golek munyuk wong iki. Lah iya. Mbok serasah dadak mengada-ada. Rasa kinarya karya ginawe gawe. Selumrah wae. Lumrah malah seneng wong akeh. Anggere lugu malah anggere wong seneng. Ora kok anggere sinden cengkok di. Lah pas suarane apik. Jari sinden po WTS ya. Lah iya. Iki kritik membangun demi kebaikan kita bersama. Dadi ora kok oleh gawe lok nganti weh. Dulek. Ora kok peh piyayena ki ora kok aku ki ngalembono ora. Contoh konkret ya kuwi Mbak Rosiati, Mbak Barsini. Kuwi wis lugu apa enenge. Nek Banyol ya Banyol, nek klasik ya klasik. Iya. Iki tak rungokke Fahmis rada urut iki. Iya, ya kabeh apa kumpulane. Iya. Mbak Setyawati ya ngono, ya rada temonjo.
Hesti ndekku ya mesti rawan. Wis kono untalen kono nek. Iki ya nadyan enom ning ya wis rada temata iki. Iki nek utut aku ketok iki basike apik iki Hesti. Watere ora ketemu Bathara Kala apik iki. Iya. Sing kok ya biasa, terus ya munine ya teteh nek u ya u i ya i. Heeh. Dadi wis sing lugu lah. Ya ya. Lho, aku iki Petruk aku ya kepengin berupaya supaya Petruk aku ki apik piye. Aku ya berupaya. Iya. Sing penting aja sok umuk. Iya. Iki ning lagune lho, Bro. Kowe ning lagune iya. Ning lagune iki ngeling karo wong sing do umuk-umuk kuwi mbok eling iki lagune, ya. Coba. Ya dicoba kaya ngapa? Iramane apa? Dangdut. Dangdut. Heeh, cah nom ya seneng wong tua ya iso anu berirama. Cabis pinten notasine numun larasipun? Nyura. Lah iki ya legender ya kurang disiplin ora ditinting. 6 Om. Neneng. Nah, iki. Yo, sebelum masuk gamelan suara sik. Sing cetha, sing pedhot-pedhot aja ati digalurke ndak ilang anune, rasane. Tak tak dung tak kedung dung gong. Kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen macan ungguli dalang kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadonyan kaswargan jare wis ana tangan yen petuk mesti umuk ngetuprus ngone mus mung emane apa kang dikandhake babar pisan durung ana nyatane prayoga eling marang tuntunane masuk gamelan yuk. Apa Mas? Lawak mesal sih Mas lawak. Aja muk Mas Garing lagune. Ini kritikan sungguh pedes sekali. Ayo kaya wong pinter yen ngomong rumangsa bener. Sila tumpang yen mejang ngungkuli dalang kakang ngalor ngidul akeh kang padha nusul. Sajak ngandel apa kang wis dicekel kadonyan kaswargan jare wis ana tangan yen petuk mesti umuk ngetuprus gone muwus. Mong emene apa kang dikandhake babar pisan durung ana nyatane prayoga eling marang tuntunane kang pamrih tan bisa dibingungake lho nek eling arep sing nuntun ora bakal gampang dibingungke dadi sapa sing nuntun ya Allah Subhanahu wa taala wong sombong tuku elek nggih Pak walah wis ora bejaji umuk kuwi sombong ya nganggo pedoman kaya wite pelem kae lho
Piye wit pelem? Semakin banyak buahnya semakin menunduk wit pelem kae. Pelem utawa wit pari. Nah, wit pari ya tetep jejeg yen pelem iki semakin akeh semakin nunduk wong digeret karo bocah-bocah kuwi kok. Diganduli gareng barang kuwi ya. Iki mau apa Om Anom nyeritake kanca-kanca mengkritisi yang nyambut gawe disiplin yang tinggi. Itu penting. Termasuk ngandake wong iya nyambut gawe ngerti pawitane apa terus ditonton wong akeh ben kelihatan gembrikah pertunjukannya semakin menarik. Pamor kuwi Lah penting. iya, wong nyambut gawe bayaran juta-jutaan kok gur kain semeter 30 ya tinggi. Lho, iki jane isih dawa, Kin. Heeh. Ning sing tak nggo gur semene, sing liyane nggo buntel kowe iki lho. Malah kaya kain mori. Wah, senengane wong iki pancen rumpen iki ciri khase gareng. Oh, ya gur ngene iki. Yen aku kok nganggo lengan dawa malah dikira gareng ora disiplin, ora manut, ora beda mau yen ngagem beskap rowak iki yo nganggo kaos, ora kaya kowe kuwi nganggo bes rowak. Jane ya wis nganggo kaos, njabane putih kok jero coklat. Kayak blentong-blentong, kayak variasi apa suwek. Ora ngono ki. Lho saiki tetep beda to, Le. Antarane kain rega 30 ya tetep beda karo 200. Piro kuwi? 200. Lah kok seneng mung kain korden lho kok. Kene cak dikene wong nyandang nganggo ora bab perkara rega. Iya dirungokke. Ning bab kepantasannya. Pantes ora. Rega murah yen iso mantes dadilan becike. Nggih. Rega larang nek ora iso mantes, wah malah kaya Nggih. toko mlaku. Kowe iki rek kae wah pamer kain. Ning kowe iki ora iso ngempan papan. Apa ana klambi kok dikeki bandul kirik barang ngene iki. Kuwi jenenge peneng nek badhe kirik. Lah iki klithing kuwi. Variasi. Variasi. Kowe iki wong apa mobil kok divariasi barang. Lah ya artinya ditonton ben lah. Edak. Nah, ada beda gitu agak. Ngopo mbok ya wis ora usah nyolong-nyolong weteng gedhe rasa disabuki ngono kuwi. Kowe malah kaya penjaga pintu hotel kae lho. Aku sabuk ngono barang. Artinya semangat itu ada untuk menunjukkan yang terbaik. Nah, Nggih. Jadi ada nawa itu untuk menunjukkan yang terbaik. tuh. Ya. Hingga margawa dewi-dewi iki tontonan to nggih. Nggih. Gaweane nyenengke wong lah kuwi kudu seneng atine sik. Leres. Nah. Jroning ngarep nyenengke wong kuwi atine dhewe kudu seneng sik. Sangu niki. Isane seneng aja kan diganggu dhisik rasane. Nggih, kuwi oke. Nyambut gawe ben tenang. Itu pakaiane kudu ana kae unen-unene ajining raga, Saka busana. ajining diri. Saka lati yen. Nah, Ajining diri saka lati, ajining raga saka busara karo Bener. Lah, Bener iya. busanane. Kok bener-bener kowe iki ra tau adus kok bener-bener. Lho aku ki lak nututi kowe to. Lah nek mau busana ora adus ya kecing. Ayo, wah ketoke mlithit ngono bareng lewat terus breng. Jarak radius 10 km ki lho sing krungu. Banget iki tenan. Iki- Pamer amplop meneh. Loh, iki penggemar yang menyampaikan penggemar Kowe iki kudu jane dagelan apa kotak masjid di sini kok amplop kok. Kotak masjid. Dibaca sik. Ini Nggih dipun waos. ya, Ngejeni sinyal sing maringi. Mulya Jayalas gedangan dipangan Banyudono. Nyuwun lagu cinta tak terpisahkan kagem temanten kekalih vokal Cak Dikin kalih Mbak Imut niku enten arta 150 untuk Cak Dikin. Terima kasih. Ngopo? Tulisane kok mbok buang ning. Lah ya wis lewat wis diwaca kok. Ya ora apa-apa wong pancen porsi kuwi dudu penyanyi, rezekine wong dhewe-dhewe. Iya to. Sing njaluk lagumu sapa? Pak Mul. Oh, Pak Mul. Ya wis ora apa-apa wis Pak. Ken, nggo sangu ya, Ken. Aku ya gur iso nyangoni kuwi. Sangu apa? Lho ya terserah, mbok sangu urip ya karepmu sangu mati ya malah beneran. Wonge wong telu det 150 dimplok dhewe. Umpama ning terminal misalnya aku. Wis ditibone. Kok sik to? Piye? Duit
duit kok mau jer tiba wae apa ora nganggo dompet. Apa ora ndek dompet to kowe? Gak aku ngono terus. Opo to duit tiba. Lah piye? Pangan ra apa-apa tenan. Aku lilok iki tenan wis. Ora. Yo iki nyoh tak kene kowe. Nggo tuku beras kuning karo duit receh ya. Digo sawur. Iki nyuwun ngapunten gandeng lagu cinta tak terpisahkan iki lagu biasanya nganggo nadane Wes ora iso, diatonis. tetep kudu rasa kakean alasan 150 kok. Arepe endo. Ya, Sing genah ki ora iso diringi gamelan. gamelan. Masalahnya itu jangan memaksakan. Tetap akan diganti dengan lagu yang lain. Lah kowe lah ya iso. Iso. Yen ngerti arep ngene nampani di 150 mau nggawa orjen. Aku kon tombok. Lho jare gawe nak yasing sesama, gawe senenge wong liya ki gedhe ganjarane. Gandeng wis nampa dhuwit. Kudu dilakukan. Tanpa gamelan tidak masalah. Nah, Garingan ya iso. Ya kene Bu. wis kowe karo bojomu nyanyi garingan sewengi kesereten kowe. Lah witekno ya kene ra tau nggawa orjen aja. Ya, ora apa-apa, tetap dipenuhi ya. Loh, rumaksamu bak kok kok dipenuhi? Ya maksudnya apa? Dituruti. Nah, Pemundute. Kene Bu, kene Bu. Mbak, moga Mbak nyimut mriki, Mbak. Nah, cinta tak terpisahkan. Wis lumayan, Nduk. Iki ya kaya Cak Dikin karo Mbak Nyimut pangudangku yang wong loro iki aja nganti pisah oleh cinta selama hidup sampai mati. Hanya maut yang bisa memisahkan. Betul. Ya lho iki kuwi Hanya maut yang bisa memisah betul. Kuwi Matius 19 lho ya. Lah iya, hanya maut yang bisa memisahkan. Ayo. Wis ngono, anu garengmu entuk bagian ra? Mboten. Oh ora usah nembang, ora nembang. Ah, iso nganggo selendro, jendro. Dodeno kandolane ati tekane nyulayani. Aku ya nembang tanpa iringan kaya ning dhuwur bis kae lho. Lho, sing tanggung jawab. Iya. Rek aja dipoyoki to. Nggih, aku Kok ndak pekewo malah kaya ning jero bis. bote 150 iki lho. Jadi yang karo kurang ngecek-ngecek gitu. Ini ngecek-ngecek. Berarti iki kok njaluk njaluk bagian. Ora kowe sisan 50 tok. Kaya ngamen. Wis ya. Mohon maaf mengganggu perjalanan Anda semua. Dodeno gandolane ati tekan Sik, ora mati krungu ngecek-ngecek iki. Reng. Sing ngecek-ngecek sampean, Reng. Sampean wae ra Bantu. petek krungu. Gua tangi 10 ngecek-ngecek. 10 nyeket, Pak. Sing seru dadi iso penak ya. Kendaki ya melu Mas Bayu. Dodeno. Ojo rasa dikendahi kok njaluk bagian kowe. Kabeh kok Doni Trartono. Mau ya. Wah, wis. Wah, dikit. Dikit karo mati. Rokokmu mau asep. Gilani. Walan. Ayo, kuda selak ijo. Kok selak ijo. Selak ijo, Mas. Selak ijo. Ini perambanan. Ayo Mas, selak ijo. Ayo. Oh, bar kulo ijo tenan. Ijo tenan to pelit. Pelok kok selendro. Selendro. Ya. Pelok. Dodeno kandolane ati tekane nyulayani. Janjimu sehidup semati. Rasa sayangmu sudah pergi, tak menghiraukan aku lagi. Dodeno kandolane ati tekane nyulayani. Bukan asane aku, bilang aku
sing di omah ora ono kene. Wes aku kaya ngamen. Mas Dikin, Mas Gareng ternyata bareng kula rungokke. Wonten kemarin iki bae ya iso tanggap. Mung rungon-rungon nyatane iso mlaku. Nah, kanca adi. tegese ora balekke. Saestu wong kanca Sesuk adi. rak minggu to iki malam minggu sesuk minggu to prei to. Rampung turu jam 11 tangi nglumpuk ning pendopo nggonku latihan iki denok gayolane ati tok iki. Oh, nggih. Sip. Kuwi sedina. Lho kok ora dijak? Sing dititir kempul 6 terus iki. Iya. Rasa latihan. Lah marga urut gladen kok. Lah iki mula wong gladen akeh bathine, akeh bathine gitu. Akeh unggule. Nggih. Wis pokoke kanca-kanca tak suwun esuk barang pung sare 11 tangi to kemangan awan ning kebon latihan gandrone ati khusus sedina kuwi kudu rampung. Wis sedina kudu gemandul atine kok. Wis tenan iki. Wis iki lagumu yo, Kin. Lagune kuwi to, putuku sasi sapal kuwi. Lho iki lagumu gawe Aku aku sing Apik ta Mas? iki Lagune tenan Mas iki aku ora jeneng disi kersa. Lagu iki bakal apa ki iso abadi selamanya. Nganti iso. Sebabe? Lho, niki anu Pak mentes saire mentes tur yo apik ngetokake katresnan ingkang sejati. Iki bakal abadi. Nganti kowe esuk ora ana ki lagu iki sing maksudmu Totoh nyawa. Yen ora percaya iki kanthi sok ben kowe ora ana ki tetep abadi. Isik metu lagu. Ora percaya kowe? Mati sik. Ora isih dilagokke lagu iki. Ya mesake nyimut. Seneng lek Aja kancane ta mati. Mas, ket mau sampean ndongake bojoku mota mati wae terus lho. Iki urip lagi wae mbok mota mati. Oh nyimut ya ngono. Rono. Kaya sentir. Lah sampean ki lho. Lah aku ngantek mati. Lho terus nyimut. Lah, kan ya aku rugi to Mas. Aku lak yo buka penitipan to. Ke sepeda gitu. Saya khusus sing tukang anu apa kuwi ngecek-ngecek gitu. Nggih. Kudune nganggo variasi. Kula ndek nemokke nonton wong ngecek-ngecek niku nganggo wirama, wiragane apik banget, duncale banget. Si Ambon jenenge. Nah, kuwi cak Dikin ngerti. Dekno. Coba. Ngono. Ngono kuwi. Coba. Coba sampean iso apa ora? Ngene ngrucut menani rai. Kurang dhuwur. Dhuwur ini. Oh pinter Pak Gareng. Kulino nyaut memean kok. Mung kare kurang kena sirahe. Lah arep mateni aku padha ya. Arep mateni aku wong iki. Nggih, terima kasih. Menika kathah nawala Mas Dikin. Nggih. Ingin saged dipun aturaken dari saged latihan rumiyin. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Pendhi dalu Pak Petruk. Niki saking Tumenggung Sarupala. Pak Yanto UNYW, Pak Yanto. Jajal lewat streaming iki. Kok Sarupala? Sarupala iki wis saru rupane Allah. Tumenggung Sarupala. Pak Yanto UNY iki ngersakaken Slendang Sutra Kuning. Oh, bener toh niki kula monitor lewat radio streaming lah, tenang toh. Raga kula ten Yoja, batin kula nyawiji kali wayangan teng Boyolali nuwun. Waduh. Terima kasih. Pak, anu sinten niku? Pak Yanto. Oh, anu niku to UNJ Yogya to? Nggih, UNY Yoja niki cantik. Janalaka Yoja niki Pak Yanto. Nggih, kajenge wingi aku ora dijak. Iya kowe matur panitiane no. Lah kula ngelingke wong niki dibedakake. Ampun lali tau ngajeng lho, Pak. Kira ngekek Pak Yanto ning dalem. Slendang Sutra Kuning. Kula suwun dipun garap tayub niki Pak Yanto senengane tayub kok. Cocok. Iki sing nembang kudu Tangken ora kudu Fahmi. Mbak Fahmi harus. Nggih. Kendangane sing galak kae seragenan. Agar mboten dipakani sedina lah galak Pak sing. Selendang Sutra Kuning. Niki sing pengendange KW2 niki. Nggih. Ini KW1 lagi lamaran sesuk. Iya. Sidane payu to Wahyon. Nggih. Sida pikantuk pundi, Om? Surabaya. Alhamdulillah. Itu yang saya terima informasinya seperti itu. Nggih, nggih, nggih. Ya, mungkin mbok menawa iki anak Wahyu yang ngrungokke ning omah.
Selamat untuk melamar Mas Wahyo sesuk. Muga-muga ditampa ya, Le. Lho, ditampa wis ditembung. Lho wong nglamar ku dereng karo ditampa, Le, Pak. Wong jenenge lagi nglamar kowe wis ngerti ditampa rasa dilamar no. Ya. Sampe kok pengalaman banget sing rabi pola balik meneng wae kok. Aku tamaran nubruk tok. Monggo pun aturaken Mbak Fahmi. Solis Mbak Fahmi seragenan. Monggo dipun beksani Mas Dikin, Mas Gareng. Mbak Nyimut yuk. Thank you.
sutra kuning wis diaturke. Pertama solis Mbak Fahmi, kedua kur. Nggih. Tembang saiki jan werna-werna nggih Mas Gareng. Nggih. Menambah kasanah kekayaan budaya kita. Kembange werna-werna divariasi werna-werna Ora beda cengkok kendangan saiki ya saya wah komplit ra ilok. pun nganti bingung li jugeti kula Pak. Tenan. Pun Bareng campur sari nderbolo, dangdut nderbolo, cengkok kendangan dangdut mlebu ning gamelan. pun Wayangan. dangdut, koplo, saniki ditambah tulungagungan, Nggih. tambah apa jatilan. Kesenian ki dinamis. Dinamis, Nggih. berkembang. Berkembang Seni itu hidup ora stagnan. sesuai dengan zamannya. Leres. Paton ngerti pan-papane Nah, mesti kepenak. niku. Nek nggon pekeliran ya aja ngilangke bingkai pekelirannya. Leres. Nggih. Nggih. Arep dikreasi monggo nganti sak gledekmu ora nek sing elekke. Ning sing penting nek garwa iki anak Werkudara aja nganti digowahi. Kadang-kadang itu ada beberapa yang mengkritisi ning rumangsaku kurang pas. Ngendi? Misalnya, kok pagelaran kok nganggo dagelan, do ngadeg, do anu dan sebagainya. Boleh mengkritisi, tapi ini ingat, ini adalah sebuah pertunjukan yang perlu menarik, perlu ditonton dengan hikmat, itu penting. Sing penting orang ngungkurke misalnya pelawak ning kono kan ngungkuri sinden. Itu tidak baik secara pertunjukan estetikanya. Nek kene dikek papan dhewe ngene, kelakon ya ceritane utuh, bagus gitu. Iki hanya sisipan. Sisipan saja. Bil we nganggo variasi. Lah iya. Iki awake dhewe mung variasi ning Bintang tamu, ampun to sing jenenge wayangan wong tausiah ya ning bintang tamune Lah nggih. nggih. Nggih ta. kerep kula kerep pikantuk job Nggih. tausiah nggih kerep Pak. Biasanya wong yang kritiknya terlalu tajam ini biasanya ora tahu nanggap. Jadi kur nganu mai terus. Nggih, mboten napa kritik membangun kita terima dengan Nggih. lapang dada. Lah nggih. Nek waton Sulaya ora usah dirungokke. Lah nggih. Kutut manggung. Nah, kok bar gayeng-gayengan to. Nggih. Saiki sing laras-larasan iki dipun pundhut Pak Surata sing tanpa anom saking Gemburan. Menika inggih kula aturaken dhateng Mas Setyono kagungipun Mbak Rosianti. Amat atas suksesnya menjadi anggota dewan di Kadipaten Boyolali. Iya. Kae lho, contoh ki Mas Setyono kae. Nalika kampanye wis ora ngelek-elek sapa-sapa ning mung nuduhke programe. Rakyat matuk pilih dicoblos. Kudune ya ngono kuwi ora dadak ngelek-elek siji-siji ya. Iya ta Mas Gareng? Nggih. Programnya diajukan apa? Sing bakunu programe napa Nah. dan harus dibuktikan. Padahal Pilpres ya ngono, pilihan presiden ya ora sadak ngelek siji-siji deh. Apa programnya ayo diaturke yang masyarakat. Nggih, namun kula nggih yakin masyarakat sakmenika sampun sami pinter-pinter. Oh nggih. Memilih yang cermat, yang baik Nggih. sesuai dengan pikajengipun piyambak-piyambak. Nggih, nek sing agama Islam syukur istiqoroh rumiyin. Nah, Mohon petunjuk pada Allah siapa yang pantas kita pilih. Nggih. Lan nyuwun dukungan kangge Mas Petruk menika insyaallah tahun depan besok apa 2 tahun kemudian Wali Kota Semarang Mas Gareng menika badhe maju untuk Wali Kota Semarang. Oh nggih. Lah kula wong Solo pripun dukung? Ya Pak didongaaken mau. Oh ndonga nggih. ngawur dudu wali kota goblok. Lah Wali kece. Sing gendong-gendongan kan lho. Jalmotan kena kinira. Sapa ngerti? Nah, Wis tenang Kin, asli Kin, yen aku dadi wali kota Semarang. heeh. Wis ora ujar ora kaul, kowe tak cepaki nggon Semarang. Wo, omah sak prabote Enggak, apa? ono sing kondang Semarang iki berguto. lah apa to? Wis iki geser lu Pak Narsabdo kuwi. Ya kepengin ketunggolan Pak Narto. Oh, kowe ndongake aku ndang mati. Ora ndongake kok, mung nyepetke kok. Malah nyepetke. Monggo Mbak Rus.
ngono Jan. Pripun? Ayem nggih Om. Pripun ta? Ya nyuwun pangapunten nyambut gawe ya ditunggoni bojo ya seneng. Ya Mas Bayu karo garwane, Anom kali Tante Vivi. Lho, aku ya ditunggoni bojoku lho, Kin. Lho, sapa? Neng omah kono nunggoni duwite tekone kapan kok. Masamu ki apa ora nunggu-nunggu ki. Mula sok kala mangsa dijani ben ngerti rekasane wong nyambut gawe, penak lan rekase wong nyambut gawe. Nyuwun Oh, ngoten nggih, Pak. Nyuwun pangapunten Om. Rene. Iki mau Pak Anom wis tirik-tirik tentang disiplin reng. Kowe iki rene yo. Apa to, Kin? Tirik-tirik tentang disiplin di abdi. Lah kowe Nggih. kok malah nyakanya nyambut gawe malah rokokan lho. Kowe itu namanya tidak disiplin. Lha wong ora entuk. Juk, Kin. Rasa. Kin, Ayo Mbak Ros terus. Kuwi jeng. Ya ora usah kuwi disiplin Jeng kuwi rokok njaluk kok Pak Kiryadi rung metu lho, Kin. dilokas. Noneno Apa? Disiplin. Lambemu kuwi. Lah ngopo? Kowe ngoneke wong disiplin ke udat. Berarti tidak boleh. Ndak boleh. Yen aku ora entuk, kowe ya ora entuk kok. Ah. Ning iki kowe tak buat tak decek sing ngekeki ora lilo. Ya, dirokok. Mbak terus ya. Nah. Ketok bayangane barang kok nekat. iya. Nah, Wah, ya swara bojo. Manggung. Tak suwun Mas Gareng makili aku ngabani sing ngumpul. Siap. Nuwun. Mijit. Rokok salah sik. Oh, titik. Aja ilang lho. Ilang. Yuk. Pacar kowe. Kempul ngon. Dobel ngon. Telu ngon. Kawanku. Papat ngon. Wah, awas kowe. Ngono njaluk jaket, ra iso le. Titipane ya. Njaluk jaket kok. Bikin iblis. Kok kire masuk iki mesti. Malah ben melek ini. Melek napa nglinyit e, Pak? Neno. Inggih, matur sembah nuwun, Mbak Yu.
piye Bayu? Karepmu. Malah mutun. Iki pun gage-gage kok monggo-monggo. Noino. Ya. Nyambut gawe dok ngene lah ya. Nyambut gawe madok dilikan ra karepe dhewe. Kowe ngopo kok mbok taburi? Ya aku sing marai Pak Anom nesu ya kuwi lho. Lha apa? Kok nyambut gawe ku malah genak-genik ning omah ki mau apa kowe? Lha iya Kok ning omah ra iso to? Lho, aku genak-genik karo bojoku dhewe kenapa kowe? Nek ya ora kena ngono wong ing atase wong ning omah ki ya ana gone lho, Kin. Kok iso kowe? Muga Gusti Allah iki. Boten, Pak. Boten. Niki jabahe tenan lho. Boten, Pak. Boten. Wong lo waras blek. Garing iki. Monggo. Namo Nggih, Mbak, matur nuwun. katampen kudu nyongklang. Dipun beksani. Ayo.
Sembah nuwun sampun katur putu temanggung dening Ibu Rosiati. Komplit niki Pak. Jangkep. Dangdut enten sing alusan nggih enten. Terus. Wah, Menika kula badhe ngaturaken lelagon medley. oh. Wiwit saking Sinom Cingkok Grandel Nggih. Katampen Dindang Semarangan Leres. terus Ngagem Lurik terakhir Selindang Biru. Menika nuhoni pemundhut saking Mas Harsono Kas FC ing Malang. Katur kadang-kadang Kas FC ing pundi kemawon matur nuwun. Medley. Nggih. Sambung sinambung. Sinom Grandel kita Dindang Semarangan terus Ngagem Lurik mangke pas langgam Mbak Setiawati. Niki sinome Grendel sinten Pak? Sinom Grandel gungan dateng Mbak Hesti. Ah iya. Lah Mbak Darsini engko ne bagiane dhewe. Kuwi nggugong Mbak Darsini iki. Nek ra lali. Monggo Mbak Hesti Sinom Cingkok Grandel. Rungokno ndek ku, Tru. Iya iya, tak rungokne. Heeh. Cah Delanggu apik kaya ngono. Tlatah Delanggu akeh suara apik kok. Hesti Delanggu, Nurhana kae yo saka tlatah Delanggu. Heeh. Lan liya-liyane. Ngono. Monggo. Nano Nano Hesti tak jak ning Taman Mini sepisan wingi. Entuk pangalembono saka Pak Rektor UNY. Anu kok UNY. UNY iki yo aja goblok. Unindra, Unindra UNY. Unindra wah. Sing ngalem wah sae menika Pak. Menika jurusanipun klasik menika. Nggih. Ya ra mesti ya jurusane ya iso dung bandeng iso. Ada kayak kernet. Monggo, Pak. Anggere Cengkok Selestari ngono terus ya mumbul derajatmu kondang suaramu gitu Reng. Reng. Nggih Pak, nggih. Niku Pak nganu paugeran utawa modalipun Pak. Nggih. Apa ki mung sing diidiake. Pas lek nyaut pas ora. Dikin lho Pak ngejak cerita lho Pak. Apa? Mung ana bojone barang kok nyedak cerita demenan. Kesenengan Pak, kesenenganipun Oh, nggih. sakmenika. Pancen anu kok tembung anu Jawa iki pancen kudu
enek gathukane. Wah, Nggih. aku demen karo kae. Terus aku seneng karo kae. Nggih. Ini anggo anis bidone. Dadi Monggo. nggih. Ibarat wong Nano cengkok prasaja napasi landung. Aku iki niteni ya, Truk. Piye? Tak titeni anggere irung iki kaya tonto ngono iki wis mesti landung napase. Sia-sia irung kaya tonto. Ayo mau nemlik kene iki. Wis kuwi Esti Darsini padha. Nek kae rada lento niki tonto. Lah, nek lento rada jeber sithik. Ya. Maka ya ora aneh apik wong bapak ya pengrawit. Sinten, Pak? Takono sapa Mbak Esti Keng Rapa jenenge sapa? Bapakmu sapa, Nduk? Nah. Kuwi jeneng Bapak jenenge Wilujeng, Jeng. Wilujeng kok Wilujeng. Wilujeng iki lambene gareng. Wilujeng. Kuwi bener asmane kuwi Prasaja Wilujeng. Apa-apa iki Kang Ramane sapa? Kaya bojoku nyimut ki Kang Ramana Ramane Suwargi ki Ganda Sutama dalang maratuaku. Aku iki bojoku. kok iso nunggak semi karo bapakmu ya? Iki Ganda sapa? Ganda Sutama. Bapakmu lak Ganda Bawana to? Ganda yang mambu Bawana ki bumi lemah. Terus Mambu lemah to? bapakku ya pancen wis mati kok. Pas to ki. Lah iya. Iya. Sun. Iya. neng matyane Iki Pak ya pengrebab kok iki. Nano. jala Nano. temakun jing anggen coklat Oh.
Luwike weton pedang para lumayan sing keprangkan Luwike weton yoja Monggo Mbak Setiawati tanggapipun. Terakhir sedang biru kok, sedang biru. Mbak Setiawati nglajengaken mangke telas cakepan suwuk Guru Pak. Monggo. Nggih. Kul manis. Ya. Suwuk Guru Pak, terima kasih. Wis katur nggih. Saya nipis layange saya entek.
Tiwul Wonogiri. Nah, iki. Saking Pak Bedut grup wedangan. Aduh. Kalian menika wilujeng dalu. Pak Petruk kula pun ari sindu saking SFC Gresik ngersakaken sapu tangan. Anu tak busak ngasih. Nggih, sapu tangane sik sing pelok barang. Golek tabuhan sing anu rada atos. Tur kajenge suasananipun gantos. Nggih. Dadi ora mung slendrone dipalik pelok sik sae nrasa nggih Mas Gareng. Nggih, Pak. Nggih. Sapu tangan. Meneh nggih kur. Iya, heeh. Wis nembang terus wis ndene. Nggih. Karya Wiraswara ya nembang. Dados supados swantenipun saged gumontang nuwun sewu mekipun dipun celakaken kaliyan Lati. Nggih, heeh. Aja nganti karo mek kok malah wedi adoh. Ora meke iki dicedhakke, aja dileti buku. Monggo pun aturaken wiwit saking Balungan. Bukanipun. Yuk. Sedaning swargi kinarta sabda Semarang wis pirang puluh taun nggih Mas Garing ewadene karya prene durung ana sing menandingi karya-karyanya. leres. Ampun to linandingi sak ngisore sithik urung eneng. Nggih Kang Abadino asmanipun. Asmanipun. Ngantos sepriki tasih dipun kenang kanthi karya-karya. Nggih. Wis iki sing diarani wong ki iso dawa umure ya nggon kene iki. Nggih. Macan mati ninggal tulang, gajah mati ninggal gagah, nek mati ninggal jeneng. Nggih. Ning jeneng sing arup sing ana manfaate amarga mat agama sing tak rasuk sak apik-apike wong sing pigur tumrap nyang wong liya. Nggih, nggih. Wong mati akan putus dengan yang di dunia kecuali tiga perkara. Antawisipun Nggih, amal jariah, nggih, ilmu yang bermanfaat dan doanya anak yang soleh. Nggih. Pancen nggih leres kadang kala ya angger Dadi anak-anakmu kuwi kon ya sering iso ndongake wong tuane. Amin. Dadi misale kowe engko besok wis mati, anakmu cek ndongake. Muga-muga bapakku munggah swarga. Saling ngerti. Amin. Ya. Amin. Ngerti lek kowe esuk ning neraka iki anakmu ngerti ati ndongake bapake ning swarga. Pancen aku mula ndongake aku kok ngono ki mergo anak-anakku wis ngerti yen aku ning neraka ki arep metuk kowe.
Mergo kowe ning neraka lah tak pethuk to terus tak jak munggah swarga lho aku ora ngopo karo kowe ya ta. Iya. Sekilas info Kados pundi? dumateng para kadang tani Ya. kagem ningkataken hasil panen pantun kagem merangsang gabah supaya mentes ngagemo fujiwan. Oh, nggih. Kagem mengendalikan omo walang sangit walang daun wereng coklat ngagemo OBR campur foker. Nggih. Menawi betahaken hubungi Bapak Dalmadi garis miring Sardi. Penemuan Majegan Jembungan Banyudono toko pertanian terdekat. Selamat mencoba, semoga berhasil. penemuan terakhir Om Nggih. untuk spesial hama tikus. Jadi apabila para petani bingung cara membasmi tikus, cukup bisa menghadirkan gareng. Dia semalam di situ aja tikus mesti lari. Ya, lek ngono ta, Reng? Lebih mandi kalau dikin. Kalau saya cuma lari tikus, kalau dikin tuh tikus gak bisa lari. Lah ngopo? Mbok pangan kok. Ya. Ora tikus ya kudu. Nek jarene tikus ki angger dioprak-opraki malah saya akeh iki. Oh ngono. Heeh, dadi tikus ki angger dikepyoki ngono kae mati ki malah saya tambah akeh jare. Wilujeng dalu Pak Petruk saking Seno Ayam Weh, Klinggen. Kula nyuwun mijil cengkok duplak matur nuwun. Dipun paritaliasih 100.000 rupiah. Nuwun. Nggih. Kagem Mas Garing wayang kulit. Nggih, matur nuwun. Lho sesuk ganti produk masuk yo. Lha ya ngeteke dhuwit. Pelak monggo. Ih, Kula nyuwun Mbak Darsini. Nah Iki ya sing tak anteni aku bome. nonton wayang kulit sewengi sing tak anteni suarane Mbak Darsini iki. Waduh. Lah, lho Monggo pun aturaken. suara kakean lemper iki kaya ngopo ta. Weh, malah. Ayo. Kakung tukang gambang. Iya isa. Jenenge Mak Ratin. Sing rada prihatin entuk dening Pak Diratin. Iya. Sindan ceper Sapa ki? Tantina. Oh, ora cocok. Ora cocok lambemu Bagong iki senengane. Tengok Tantina. Ngawur Bagong iki. Kaya tinata alugoro dadaku. Ora anake rak dadi, iya. Tarung ngunggul bapa ya kan. Monggo.
Matur sembah nuwun dhateng Mbak Darsini. Wis pareng aturake mijil cengkok duplak. Iya. Wah, nyenengke ya Mas Gareng. Nggih, Pak, niki ngantos jam semanten itu sing gayeng niki. Nggih. Wah, jan bar mijil duplak. Terus dar tiwul sing masak Bu Rosiati. Wah, Tiwul Wonogiri. Tiwul Wonogiri. Iki. Niki sing ngesake Pak Mbegedut. Pak Mbegedut grup wedangan. Tiwul lewat. Monggo Mbak Rus pun celaken mikrofonipun, pun aturaken. Tiwul. Delok, Mbak.
seratipun Nggih, Pak. piwul kang setunggal. Napa? Kang Gareng nderek promosi dealer Saidi Motor. Wah, nggih. Lor kretek kliteh. Nggawa kajen promo bulan Juni bonus helm. Wah, Minta lagu lah iki. napa, Pak? Bisa apa rai? Napa niku? Oplosan. Wah, diwastu kuku. Pokoknya juga niki sane nganggo urgent iki. Nggih, kula oplosan iso ken. Ya ora iso. Aku tuku gur siji tok ken. Apa? Lah ya gur siji tok dioplos ora ono. Nggih, digentos mawon. Ngaten nggih. Nggih, Pak Petruk. Nggih. Padha gayenge ta? Nggih. Reyak padha ragan. Nah, mumpung Padha gayenge. mumpung ana awakmu iki direyokke. Oh, trompete rusak. Lho, sing rusak trompete apa cangkeme? Wow. Rusak cangkeme anu Trompete. Trompete rusak. nek jane arep prahmen ning gandeng mes setengah telu engko entek wektune. Entek wektune. Nggih. Ingkang nyuwun fragmen Rara Jonggrang saking Banyudana nyuwun pangapunten menika kantun sekedhik saiki dudono jare awakmu SMS arepe kowe arepe nembang karo nyimun. Duet. Sida. Nembang napa sing terakhir iki ayo. Mister Mendem dek ajeng nembang niku ampun SMS kali kula. Mendem wedokan. Mister Mendem. Mester Mendem. Oh. Mester Mendem monggo. Ya. Aku Boleh. Mas aku sedina ora nyekel HP lho kok SMS ki piye to? Loh, kowe mau jare kepengin nyanyi Mister Mendem. Nyuwun pangapunten dhumateng dealer saya di motor peksa pun gantos Mester Mendem. Nggih. Oplosan mboten saged mung donga kula mugi-mugi laris kendaraanipun. Amin. Luwih penting dongane timbang oplosane. Oke. Dipun paring asih 100.000 rupiah. Matur nembah nuwun. Nggih. Monggo Ayo, Bu, ngadeg Bu. Mester Mendem dening Kang Gareng kalian Mbak Nyimut. Aduh, lah dikin ngapa iki? Kula Jenengan? bendahara. Wah, tukang bayari. Lho kok mbok mulih sisan kono lho. Lah ngopo? Ya nyanyi wong telu no. Ya. Ayo, Jadi iki ibarate nyimut wis. Wis trotok iki piye iki ra to. Pagres trotok ki main. Yuk. Aku wis kandhang cium mendem. Iki sampean ki jarene wis mari mendem kok jek mendem terus lho, Mas. Hai mumpung ana sing ngekeki bekotang kok. Iki beko apa? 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 Bekotang. Bekotang ki apa? Bekonang, cium bekonang. Ah iya bekotang yen ku. Ora ape kanggo kesehatan lho, Iki ora Mas. tak nggo sehat tak nggo mendem kok. Ora tak gagas. Penting sesuatu beras. Ora tak anggap penting anakku juara. Hey, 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 hey.
ben menjiwai. Tibane mulih kok. Sik. Pripun? Ngeten iki pripun, Om? Wis bisa karo mendem ora eling. Mendem kok bebas Ora mendem. apa-apa. Arep mangku, arep turu luweh. Iya arep matri tong karepe wong. Wah, cocok hatiku. Diculne reng ora ngono ku. Ora kok iki ming acting ora apa-apa, Mas. Wong mendemi bebas. Rada kenceng ngene lho, Mas. Iya. Lah iya, sesuk aja mendem meneh. Reng rasamu ki piye aku lho reng rasamu ki lho. Apa mendem ki ora nganggo rasa. Ngelu kok rasa barang. Wis saono mendem baleni meneh ya, Mas. Lah yen sik pengen apa ora entuk baleni kok ya. Ning ora apik. Ora apik ya. Yen ki mendem genti le. Sing terakhir. Yen wis mati. Yen wis kok mati. Mari. Wah elek kowe. Yen wis mari kok mati. Mari kok mati. Lah iya. Engko matine lho. Kowe tak antemi. Kata-katamu sithik ning engko mati neh. Aja samar jene kopi e. Sadiane tak dikin kopi kali obat. Mandine ra umum 800.000. Pripun Om? Anu reaksinya gimana Om? Perkembanganipun tes pundi Om? Wah jan telek. Mila kok Tante Vivi keramas wae. Weh, malah. Yo. Iya nah wis mari aku joget-joget paling tinggi. Ben ketok aktingnya apik banget. Iya. Sesukne ya kowe ya Reng. Ah tenan aku seneng nggon iki mau. Sewengi rumangsaku rezekiku ya nggon dekep iki mau. Weh. Nggih, monggo Mas Gareng, Mas Dikin. Nggih. Istirahat total. Enggak mun total to, Pak. Apa lho? Tese nyopir dhewe lho Pak niki. Weh, pinter nyopir dhewe. Wah, lha witekno pun kula. Wonten kirang langgungipun nyuwun pangapunten. Nggih. Lepat lan klentu nyuwun gunging samudra. Supaya uripe waspada dan prayitna anggaplah banyak musuh daripada teman. Amin. Oh, niku wadine iso waspada. Waspada, Nggih. Menawi Oke sing ora seneng timbang seneng niku Nggih, leres. wadine bisa waspada lan ngati-ati. Nggih.